sukani bintang tamu. Oh, nggih. Pesinden sing ayune kimplah-kimplah kaya duduk gule. Oh, nggih. Panjenengan kagungan asma sinten jeneng? Dipun tepangaken nami kula Nyiliti Pak Eko. Nyiliti. Asli saking pundi Saking Bulu. saking Bulu mawon. Celak mriki mawon. Celak mriki mawon. Niki mau berangkat niki damel flying fox nyelurut tekan mriki. Menika ditimbali kangge ditelepon apa dibel sinten? Dipun bel kalian anu Bu Munasri. Kapan? Kalau winginane kepanggih teng ngene perapatan terminal niku dipun bel dinding kula terus mriki Mas. Maksudnya ditelepon dikabari. Ora Mas mung dibel tok. Terus rene. Kula niki kan sinden nekat to Pak Eko. Anek rame-rame Tak parani tak sindeni. rame-rame Tak parani tak sindeni. iki rame ra mbok parani nyapa Mbak Yu? Lah ki wong kepaten lho Mas. Bisa diantemi wong akeh sih. Nuwun sewu menika badhe ngaturaken apa teng kene? Injih. Paling tidak untuk menghibur masyarakat. Kayak penjenengan seorang Waranggono duduknya Anu di perlihatkanlah perli nggih. Kula nggih gadah perli niku nggih gadah. Mas iki perlihatkan iki lho. Ya, maksudnya ketokno lho. Kebisane Kemampuan inji mau Mbak Lucy sampun ngaturke tetembangan. Dan niku nggih murid kula. Mbak Lucy Cilik riyen kula didik ngantos sakniki nggih. Kula malah sing goblok Pak Eko. Lah sebabnya Lah nyapa? Akhire disedot kono akhire kopong Mas kene. Kuwi jane ilmu apa oli? Kok iso disedot iki lho. Asli kepinterane Mas. Nembang Mbak Yu. Nggih saged. Nembang napa menika gamelan? Gamelan nggih saged. Gamelan mawon nggih. Inji. Nun napa nun sewu napa kepilih? Nun slendro Mas. Selindro inji. Menika badhe nembang napa uler kambang? Boten Napa? uler keket. Uler kambang. Nggih napa mawon sagete. Saged nggih. Biasa kula kan nderek anu campur sari Tulungagung nika. Sapa? Sinten? Mas Jaibi niku. Becek derek niku. Benjing nggih nderek main teng Wawung benjing. Ngaten. Wis alhamdulillah lah. Namung kula kalian Mas JB mawon. Lho, lha iki ne. Boten Mas, mau kendang tok iringane Mas. Ngamen to. Oh, ngamen diomongke kancane. Ya. Lewakan. Niki napa? Uler kambang napa versi napa nun sewu? Boten niki boten. Campur sari mawon. Oh, nggih. Lah terus sama nyuwun napa? Anu aminor Mas. Wah. Wis tak idomi lho kowe Mas. Kowe mani njaluk kono aminor. Maksudnya musik yo iso gamelan. Apa artinya malam minggu bagi orang yang malam senang mau ke pesta malam Selasa. Akhirnya nongkrong malam Rebo. Ngomong nih dino lah. Mbok ngomong tanggalan kae to, Mbak. Sair liyane. Iki kula sinden pasaran kok, Mas. Dene ngomong ning dino tok. Lah Mas nek nembange mbok kaya Mbak Lucy mau nembang apik. Kaya Mbak sinten sing pertama wae sinten, Pak? Mbak Anu, Mbak Ani nyanyi penak. Alah ya yo jelas kalah to Mas suarane karo aku. Lha suaramu apa penak? Lho lebih to desel G mayor, Mas. G. Pamundutan akeh lho. Itaning Tewi. Tadi bolo. Lah iki yo saka bolo Mas. Yang bulu. Gini Lah budek kaya nyanyi. Apa? duduk G mayor. Ayo. Tak baca sih. Ngomong jalukmu piro undangannya aku ora apa-apa aku ora masalah yen kacek telu limo sing penting kowe ora digawa paniko. Aku
iki lagu. Nyanyikan botol lho Mas. Ora mungkin. Cosok lagu Sair borat. Sair boratan Gawe iki soro. aku gak Lagi nyanyi. Emosi ning yo nyerangmu aja nggon kono kuwi. Aku isin. apa Mbak? Tak lemek. Lah kok susu dodolanan to, Mas? Umpamane merak. Umpamane duet karo Pak Kundat saged. Yo iso to. Ora usah karo aku karo Pak Kundat umpamane duet apa Duit dalu apa? yo dangdut. Lho yo iso to. Kaya Mbak Lucy umpamane joget dangdut. Dangdut takut. Kuwi lagu apa? Duit sing Duet lagu apa? Lagu biyen apa lagu saiki? Yo zaman dhisik iso Mas. Dari pertemuan urung kenal sampai apa tahu Apal Mas. Apal. Ayo jajal. Mas, pertemuan coba nuwun sewu kersane di anu Pak Eko. Urung melodi dah. Temu. Wes. Ayo. Orang itu nih Mas, anu Pertemuan ini. Kowe nyanyi nek ora? Waket Mas lagu. Aku nggo 5 kresek lho marung nyanyi nek aku. Aku manut tuh. Kaya nyanyi kaya aku ini. Bisi lagu. Ini loh nyanyi iki. Paham ora lagune apa kae? Apa? Loh, ya perkenalan toh. Iya Pak nanti ya. Perkenalan. Kowe. Ini kita ngerti Pak minor. Oke ya. Saya si percel lawan panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si kuntet lawa pangku datang kemari nurut panggilan Umu Nasri. Ya ono jenenge sapa? Liti. Ayo dikenalne. Saya si Liti. Aja gantimu jeneng ganti gak saya? Jeneng Liti loh. Lho kok kaya aku lho. Saya si percel. Si percel lawa panggung datang kemari menurut panggilan Anda. Saya si kuntet lawa pangku datang kemari menurut panggilan Umu Nasri. Saya si Liti. Ini lah. Kita gak usah Si Liti. gak usah ini lah no. Dadi si Ini gak usah. Gak usah. Ibu ini tidak mau. Saya si Liti. gak boleh nak juara Pak. Aku udah juara. Orang yang mingkut. Kalau sama. Nebak lari-lari kan Oke, niki pundutane Pak Pingi bakul etek. Pak Pingi sing amawon. Mas Pak Marji Guru. tuh Mas Inung tukang ider undangan. Terundangan. Sing ider undangan capek banget iki. Oke. Ya lagune nemu. Terus juru ladi para kanca-kanca laden ninggal katersan. Ninggal katersan di jalan Mia sama iki. Anggi. Ayo. Anggi. Anggi Surono. Iya. Bahasaku Dan